Tuh, tuh. Semua itu bawaan. Iya ya. Semua kak balaan. Udah apa ya? Kak Jani kan. Ya, selamat siang konco tani dimanapun berada. Ya, kita lihat uang tandur. Ya, petani gerobak. Ya, tandur sing apik. Ini ruang tandur tanpa dipacul tanpa diapa. Sing diarani petani gerobak. Tanpa dipacul iki delok niki. Peh langsung ditanduri. Apa setengah hari oleh pro jiro, 4, 5, 6. Ceritanya ini sawah ini tengah alas dulu. Ngarani wong kene pelosokan iki jeneng. Lomboke koyo akeh. Sawangan lho ngono lho. Alasi. Jagung. Ini ndelok gubuke lur.